HP nyate. Alah konten. Emang tak nggo konten emang masuk sini. Kan masih wis Konten iki. Ah, Somat. Kan Somat. tak nganggo Apa? mari Ya maksudnya ben kene sik video tak. Jane masuk jane kali kaca kowe. Ya pasti godhok lho pas jane. Video ku pasti godhok ae. gede lho. Wis bayaran man yo. Sok man. Ini Lah ada digagalno piye? pas aku mau bar ngonten Takoki video full ora nggih ngene ae. Dodot ya. Kaya ngosot yo masih ngomong duwe full apa tae kaya entek sabun. Ora bentuk gratis. Tuh cek mereng. Motor sik pas motor. Apaan iki? Sampai ngene. Lho ki gak nggo anu sing mbok ngombe iku. Apa ireng? Katokan. Katok. Tak penek iku lho. Kok sangkane kamu kok. Aman kok. Dia itu balik rono nek kok. Balik pilang di. Ngono alang-alang kuwat lan. Kuwat telepon. Walah kan jero alang-alang itu yo. Biar guys. Iku bar dibedaki Seruan kita. Keseruan sabune. bos. Cuk. Bayar upah dulu. Wis utek kabeh ra wis, salah tanggung sor. Walah opo iki? Ngeri. Sabune lah tur. Asem-aseme jo. Asem-aseme. Mantap bos. Keseruan di hutan bos. Ya nek sak-sak. Wit. Banyu ning wit. Ini gue mana ujupi ku. Keseruan bos. Iki apa konten bola-bola. Ngoten kabeh iki bola iki. Enake lho, Konten bola iki pokoke enak. Enak iki. Kayak iki wit. Lali pokoke bola ya. Jajal sik ya. Pokok-pokok. Delok iki pokoke, oke. Panas timpoki lak wis. Tempoki. Panas timpoki lak wis gitu. Panas-panas tempoki. Timpoki lak wis. Panas. Ndak nyongot-nyongot. Ayo, sekolah mung telu. Sekolah pangan tur. Lah panas ngene oleh nyamuk itu. Bisa kemedu cah lho, bisa kemedu cah. Istimewa. Lho apa ya ono lho. Main celup, main apa? Anak putar-putar iki wae, gak enak ketok Gak enak kita iku. Kamu wis rasa mangan